Nduk, sowan ana Mas sing kagungan taman mini. Monggo, sing kagungan taman mini Mas Marsidi sing pundi wae piyayine. Bapak Gatot, Ibu sinten? Sekulite ijo, sing takah jebule wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo ora karebo. Iya, Ayo Mas Gatot, izin sih. Golane. Bogor. Oh Bogor Cibino, bakso napa? Oh alah sing kagungan weknya. Oke, golane. Iya. Ya aku diparingi neh iki. Masya Allah. Matur suwun. Ini Bunda siapa namanya? Ibu Wira.
Mas. Mau lagu dangdut campur sari tetap tak tunggu bersama Seti Nada. Sampun dipun aturaken Pak D bakso sing Mas Gondrong ayo kene. Mas Gondrong ayo dikancani sih. Bojo loro. Bapak Tri monggo. Bapak Tri. Pak Tri goyang Pak Tri. Ayo Bapak Tri mriki. Enggak. Ayo Dik, ayo. Lah. Biasa dhisik kuwi sing sijine. Bojomu sing ndi sing mbok pikir? Sing enom sing kae. Ya kok begitu sayang sini. Ya iki dipateni. Oh, tinggal. Ayo. Oke, habis ini langsung dikoplo Mas iki. Piyayine selengane dikoplo. Butuhe cilik. Tandane cilik.
berkah. Sepi nada mahok. Ya, monggo rodo keplinge, Mbak. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi dadi ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani asik. Kelarasan mas alias kebetulan Rancen nekata rodo Tak ewangi bateran. Yen purun egal-egal ngretani teko ngomah mangke kula pijeti Wah, asik. tak pijeti lemah. Topil wong legan golek momongan niki blojo napa mbayu badhe pindahan Ampun gelo mas sampeyan ampun kuciwa. Aku rondo hanyaran anake tiga. awan-awan lunga blojo ning pasar pahit rawan rondo kanggoku rapate penting Ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting aja sumalang ya ben rondo dijamin keping. iki tenanan apa ora ayo Matur suwun. Bingung to bojo loro to. Masuk. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi
anggur kula urun kancani Bos, iki piye? Ayo. Campur sari setinaja khusus dumateng para tamu kang sampun rawuh ngaturaken sugeng sonten. Spesial kagem juraganku gilingan bakso Cibino. Ngasuk yo. Terima kasih Bapak Muhammad Suron dan kawan-kawan, matur sembah nuwun, sugeng kondur. Nuruti tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe delok ati aku ora bakal ngapusi. Bapak wayahipun Pak. Jenengan ajeng hae napa mboten? Pak Nasir. Ngersake lagu gelo niki wayahipun parkir, Pak. Nek pun parkir niku nggih pripun? Nggih. Nggih. Pak. Lah nggih, niki lagune jenengan niki. Iki sing Pak Nasir kedua iki. Monggo dilucutkan, Pak. Kaya ngene. Lala. Yo.
tresno kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli Pindo lho Pak E. Hae. Hae, Bu. Pak E. Niki le, maksudnya niki le. Anu, Heeh. sesak mboten. Kersane logro ngoten ditokne napa Pripun, pripun? Pak? Wis adem logro. Niki sampun niki. Musuk sampun. Lah nggih. Gayenge Ayo. Lah nggih meleh bawa. Sing rumangsa urung anu. Bos Aku ora- Nasir, Bos Urung Nasir. hae. Oh, urung Urung anu lho. hae. Nggih. Jane Niki Bos didelekke Nasir teng niku pundi jane to, teng Bu? pundi? Bos Nasir iki didelekke teng pundi? Bukan. Aduh. Wes. Malah Iki kok enek berita penangkapan Pak Nasir. Nah, buran iki. Lah nggih. Ayo kaya Kayange. Nasir ya pon tukang isa-isa wae duwe di isa-isan. Hei, hei. Asmara. Nggih. Nggih. Monggo Mas. Alah iya. Iki mau gek metu rongsak to apa? Oke, nggih. Ayo bosku. Ayo. Pak Haji. Goyang malih Pak Haji. Dek, kowe pancen ayu. Yen kowe guyu, nyenengke atiku. Lambene sigar jambe, yen tak sawang tambah ayu. Aku naksir kowe, apa kowe wis ana sing duwe, wis ana terung minggu tak simpen ana jero dodoku. Sisri pancen ayu, Pancen ayu. Deso saka wonomi. Sisri pancen ayu, wani sumpah aku tresno sliramu. Sisri pancen ayu, asli wonomi. Sisri pancen ayu, wani mumpah tresnaku ketiban watu. Ayo, semene ditokke, kok aku nak ra semene ra ditokke. Oke, oke, tegol. Ayo Bu. Masih bareng ada Seti Nada iki lho. Wong Pak teko. Trimo. Puji Pak Trimo.
saka jero dodokku sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku tresno sliramu sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu wani sumpah sikilku ojo ketiban malu hujan juragane cinta ayo asik ayo selamat datang buat Teh Ani dan konco-konconya yang punya pasar Ciluwer Masuk.